mengukir dunia. Sepanjang ini tidak ada satu orang bapak yang di Arab Saudi setiap hari diziarahi oleh orang kecuali hanya satu Syekhina Maimun Zubair. Bahkan setiap hari saya mendapatkan telepon, SMS, WA dari orang-orang yang berkehendak untuk umroh plus ziarah di Makla untuk bisa berziarah di makam Mbah Maimun. Di seluruh dunia mengenang, memperingati Mbah Maimun karena santrinya Mbah Maimun punya santri, santrinya Mbah Maimun punya santri, santrinya Mbah Maimun punya tetangga dan keluarga, sehingga seluruh dunia mengenal Mbah Maimun. Kesederhanaan Mbah Maimun, tidak pernah membangun rumahnya sendiri, hanya dibangunkan oleh santri-santri yang senior, sehingga pernah Mbah Mun marah karena ditinggal tindak haji, tekan daleme omahe Mbah Maimun dibongkar, dibangun santrine sing paling senior ya kuwi Mbah Khalid. Mbah Khalid ngendika, aku ora tau didukani Mbah Mun kaya nalika aku mbongkar omahe Mbah Mun. Disengeni ora meneng-meneng sampai pirang-pirang dina lagi diguyokake Mbah Khalid. Ternyata kenapa? Saking syafaqah yang tinggi, rasa rahmah yang tinggi Mbah Maimun terhadap santrinya, kepingin santrine manggonan sing apik dhisik lagi Mbah Maimun. Mbah Maimun lebih didahulukan membangun rumah-rumah Allah, yaitu masjid, dibandingkan membangun rumahnya sendiri. Kesederhanaan itu juga mampu anak-anaknya, putra-putranya semuanya menjadi orang-orang yang alim, yang berakhlakul kalimah. Hari ini pertama akan disampaikan oleh Gus Baha tentang apa saja sirah-sirah manhaj jejak-jejak Mbah Maimun sing patut kita dherekaken. Sumangga Gus Baha akan mengupas yang pertama kalinya. Wekdal saha panggenan sak jam kanggo Gus Baha, sak jam kanggo Gus Gofur. Masjidé pun kadung kula kontrak. Maten sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati, sangat kula takzimi Gus kula Kiai Haji Abdul Ghafur, wonten bupati, wonten ketua MUI, wonten saking kepolisian, saking tentara, dan kanca-kanca ingkang kula hormati. Tadi Pak Rosid yang salah itu bilang masalah kesederhanaan. Ini kalau saya sederhana searah ini, pemenang Pak Rosid, sehingga hidungnya tidak mancung-mancung amat, saking sederhananya. Saya maksudnya, saya juga sederhana. Kedua, ingin masuk surga bareng Mbah Mun, ini harus dikoreksi. Dulu saya di pondok itu sering dinasihati sama temannya Gus Sobur, satu kelas dengan Gus Sobur temannya. Gus nak soleh teman-teman, mari ini swarga war Mbah Mun, gak enak sungkan. Jadi soleh pas-pasan, sehingga ya tetap masuk surga tapi jawar Mbah Mun, mari nopo sungkan. Kamu tahu kan di surga pekerjaan kamu apa? Ngeloni widadari kan? Itu kalau ketemu guru mesti apa? Sungkan. Jadi cukup di bawahnya, nanti kapan-kapan sowan tiap malam Jumat apa? Sowan. Kamu kebayang nggak sekamar dengan Mbah Mun kalau di hotel? Raiso ya, ternyata dia milih. Begini yang serius ini yang saya sampaikan, ini kan 1 jam, saya diskon 20 menit. Jadi karena kalau dia memaksakan berarti itu nggak sopan sama kiai. Jadi begini, tadi bicara tentang sanad. Jadi saya harap semua santrinya Mbah Mun, baik yang pernah mondok maupun pecintanya,
sanad ini kualitasnya harus dijaga. Jangan sampai ada sanad yang hoax, kalau dalam bahasa hadis maudhu. Kenapa demikian? Karena orang membayangkan yang tidak kita menangi, misalnya kita membayangkan Imam Ghazali atau Imam Haromen atau sampai sahabat, akhirnya sampai Rasulullah SAW, itu tidak melihat. Satu-satunya background yang kita lihat adalah guru kita atau orang yang kita saksikan. Saya ulang lagi ya, satu-satunya cara melihat Rasulullah adalah melihat sahabat, melihat tabi'in, tabi'in, sampai melihat guru-guru kita yang sekarang. Kenapa demikian? Karena mau tidak mau itu ada sanad. Sehingga dalam ilmu hadis atau ilmu fikih disebut ada orang mimpi ketemu Rasulullah, misalnya saya ketemu Rasulullah dan beliau ngendikan besok Ramadan. Itu kalau di ilmu fikih la yu'tabaru qaulu, tidak perlu diikuti. Mendingan ngikuti Pak Rosid yang enggak mimpi ketemu Rasulullah tapi melihat apa? Hilal. Saking nganggurnya di pinggir laut terus. Itu tidak apa-apa. Terus ditanya seorang ulama tadi, bagaimana Anda membandingkan mimpi ketemu Rasulullah dengan melihat hilal? Kata ulama tadi, mimpi ketemu Rasulullah itu hak Anda. Saya boleh percaya, boleh tidak. Tapi haddatsani rajulun minal ulama, haddatsani rajulun sampai Rasulullah setiap mengatakan haddatsani rajulun tambah yaqadatan. Bahwa Rasulullah secara terjaga ngendikan sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Fa in huma alaikum fa akmilu iddata Sya'ban salasina yauman. Kamu puasa Ramadan ya karena melihat rembulan, nanti lebaran juga karena melihat rembulan. Nabi mengatakan itu secara yaqadatan terjaga. Sahabat menyaksikan riwayat itu juga secara terjaga. Tabi'in meriwayatkan itu juga secara terjaga. Sampai Mbah Mun, sampai Gus Zofur, sampai kita semuanya diriwayatkan secara terjaga. Maka riwayat yang secara terjaga ini jangan dikalahkan oleh subjektivitas seseorang yang mengklaim mimpi ketemu Rasulullah. Bukan karena tidak percaya tentang mimpi itu tidak. Man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan. Tapi itu kan subjektif. Kalau setiap orang yang ngomong gitu kita percaya, ini hancur. Ya nak saya ngomong Habib atau ulama bisa dipercaya. Nak saya ngendikan Pak Rosid tenan ta ora. Jadi ini supaya sanad ini terjaga. Jadi sanad itu harus terjaga. Makanya saya pernah entah tahun berapa, saya memang tidak perlu saya ingat-ingat karena saya memang nggak suka punya kenangan Mbah Mun ada tanggalnya supaya abadi. Ada orang tertentu yang suka ditanggalin kalau punya kenangan sama Mbah Mun. Kalau saya enggak usah tanggal, biar kenangannya mustamir setiap saat. Saya pernah diminta Mun hak delok wajahku, terus beliau ngendikan man ro'ani wal jannah. Kenapa itu menjadi penting? Karena figur manusia. Saya masih ingat ketika ngaji ilmu kalam sama Mbah Mun, juga sama Gus Zofur di kelas di MS. Mbah Mun ngendikan gini. Saya masih ingat betul, tak catat ya. Wong ora iso niru pangeran. Pangeran ora salat, ora mangan, ora ngombe. Niru ya mbek makhluk. Jadi tidak bisa kita tanpa wasilah, tidak bisa. Kamu niru Allah piye? Kaifa yusolli? Allah nak salat piye? Kacau kan? Allah nak poso piye? Memang Allah tahu mangan, Allah tahu poso. Terus nak turu piye? Allah la ta'khudhu sinatu. Maka ibadah itu niru makhluk. Karena kita makhluk. Makhluk itu duwe syahwat. Islam memberi sarana ibadah nikah. Sing ra payu nikah ana sarana ibadah ngempet, paham ya? Niku. Maksudnya ora usah nguntal kapur barus ngempet. Sing sugih ibadahe sedekah. Sing ra sugih ibadahe dadi mustahik sing ridho. Macam-macam. Itu hanya bisa niru makhluk sama makhluk. Sebab itu ketika saya masih ingat betul Mbah Mun ngendikan ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami ke jalan yang benar. Itu Allah tidak ngendikan sirati yaitu jalan saya ndak, tapi siratal ladzina an'amta alaihim, jalannya orang yang telah engkau beri nikmat. Ada kata an'amta, yang telah engkau beri nikmat. Jadi Allah memaklumatkan ke semua hambanya, niru itu niru hamba yang sudah diberi nikmat. Karena kita hanya bisa niru misalnya Rasulullah, cara sholat beliau kayak apa, cara sujud beliau kayak apa, cara makan beliau kayak apa, cara nikah beliau kayak apa, bahkan cara masuk rumah, keluar rumah, doa pergi,
Termasuk doa nyaur utang. Padahal Rasulullah mboten nate diutang teman-teman. Nggih nate go lucu-lucunan mawon. Niku mawon mboten tenanan nggih niku masyhur kan beliau menggadaikan baju rompinya ke orang apa? Yahudi tapi ada jaminannya. Itu terus ditiru umatnya do gadekno BPKB dan sertifikat. Itu tidak tahu saya itu. Padahal Rasulullah itu melakukan itu untuk hal yang darurat, tapi umatnya kayaknya tidak darurat, sudah watak. Itu yang membedakan Rasulullah dan umatnya. Tapi perlu saya sampaikan, sanad ini harus muttasil. Sehingga kita tahu bahkan cara tidur Rasulullah itu miring kemana, ala jambihil aiman, kemudian madhab kiblat. Sebelum tidur beliau wudu, sebelum tidur lagi baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Sebetulnya wiridan itu sanad paling kuat itu tentang mau tidur. Meskipun ada riwayat dibaca setelah apa? Sholat. Jadi makanya kita al-jam'u baina riwayaten, habis sholat ya baca itu, mau tidur ya baca itu. Nah, sebetulnya habis sholat sama mau tidur itu ngeri mau tidur. Karena ini kan pemanasan mati, pelatihan mati. Karena satu kondisi yang Anda sudah tidak bisa ikhtiar. Tapi kayak apa Rasulullah? Justru kita kondisi yang nggak bisa ikhtiar itu pesannya Nabi apa? Kamu baca ini. In mutta kata Nabi, ada yang baca in mitta. Kalau mau berpikir potensi paling ngeri, bahaya paling ngeri adalah orang mau tidur. Karena di situ kita tidak bisa apa-apa. Cara musuhmu mangkel mbek kowe ya karek nyembelih. Cara bojomu mangkel mbek kowe ya karek ngobong kok ini TV niku. Anda usah merasa tidak akan mengalami itu, ya insya Allah enggak itu. Tapi dengan melihat di TV semua potensi itu ada. Untuk aku turun yang kendaraan tangis-tangis nang akhirat. Terus takoi, Gusti kalau mau tang akhirat mau kecelakaan. Nah, justru mau tidur itu Nabi itu unik, kelihatan bahwa ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur itu ada wiridannya. Saya termasuk orang yang fanatik baca wiridan sebelum tidur. Jadi jangan kira kalau Selasa sholat jarang wiridan, tidak punya wiridan di tempat lain, itu sangat suudzon yang menyakiti. Saya punya cara sendiri untuk ingat Allah itu, terutama mau tidur. Sampai istri saya itu protes. Gus nak bersolat atau mau nyekel tasbih api tidur, saya itu punya tasbih lupa jumlahnya semuanya di kamar tidur. Ini sekaligus ijazah entah pamer kebaikan tidak tahu saya. Pokoknya sudahlah husnudzon saja. Suudzonu iblis. Karena mau tidur saya pikir kalau tahu-tahu saya bangun terus ketemu mungkar nakir terus kayak apa. Sehingga Rasulullah itu ngajari kita luar biasa. Bismika wa du'tu jambi wa bismika arfa'u. Kalau mau tidur doa populernya apa? Bismika Allahumma ahya bismika amut. Hafalnya gitu tok. Saya hafal banyak. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa. Allahumma antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka. So, itu tak baca sampai tidur. Saking kadang takutnya sama Allah, akhirnya nggak bisa tidur. Kadang sampai 3:30 apa terus tidur baru setengah jam terus subuh. Jadi kalau melihat tren itu kayaknya saya bakat wali gitu. Kalau trennya seperti itu terus. Tapi sayangnya tren seperti itu jarang warset makanya terus tidak jadi wali-wali gitu. Tapi saya ingatkan ke jenengan, sanad-sanad seperti ini tuh yang mungkin Anda lupa. Anda hanya ingat sanad misalnya ya Mu'ad inni uhibbuka faqul dubura kulli sholatin atau fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika. Kamu lupa bahwa saat paling krusial dalam hidup Anda itu tidur. Sehingga disebut wa min ayatihi manamukum billaili wan. Itu dari segi krusial gawat darurat, setiap saat Anda bisa mati. Belum urgensinya tidur untuk melawan maksiat. Itu kalau kamu hidup di kota Demak atau kota Semarang, genera kepikiran niklap atau wong ayu-ayu seneng terminal ning gone dalan-dalan itu satu-satunya cara itu hanya tidur. Kowe nak melek tetap jelalatan tak jamin. Masuk ke ngarep masjid Demak nggo tasbih gede-gede. Pangeran ndelok wong liwat tuh eling. Barokahnya usul fikih adalah kita belajar. Dulu saya pernah musyawarah sama Gus Yofur tentang usul fikih. Usul fikih itu ada makalah, mubah itu tidak ada. Sebagian ulama berpendapat mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah saat itu Anda pasti meninggalkan keharaman. Itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramimma. Tidak ada kemubahan kecuali saat itu kamu meninggalkan keharaman. Anda tidur, berarti Anda taroktal maksiyah. Anda tidur berarti Anda meninggalkan maksiat.
Enggak nyolong, enggak dugem, enggak zina, enggak maling, enggak ngerasani orang. Jadi tidur itu anggap saja, ya Rob, ya Allah saya mau tidur. Tidur itu ibaratun antar kil ma'asi. Jadi malaikat roket pate kandani, iki ras sekedar turu, ya aku kudu ngerti, iki apa ninggal siap. Hitung mulai saiki. Bismika Allahumma ya bismika. Amun ayo roket patet hitung. Anggap ini kiat meninggalkan maksiat. Terus turun 6 jam, berarti tidak maksiat 6 jam. Meskipun akhirnya maksiat karena bangun jam 7. Artinya maksiat rasubuh gitu. Tapi betapa krusialnya ulama. Ulama lah yang mengajarkan kita tidur itu rohatan lil abdan, untuk istirahat. Kita pulih lagi, bisa kerja lagi. Pak Bupati bisa ngantor lagi, Pak Kapolsek, Kapolres bisa ngantor lagi. Semuanya aktivitas tentara bisa ngantor lagi. Memulihkan kekuatan itu ibadah. Meninggalkan maksiat karena tidur juga ibadah. Tidur saja ibadah. Ini barokatnya umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Senyaman itu. Coba kalau kamu jadi umatnya Nabi lain, wah itu beratnya bukan main. Dan itu sesuatu yang dimintakan Allah, dimintakan Rasulullah kepada Allah, yaitu Rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bih. Termasuk la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Jangan bebankan ke umat kami sesuatu yang seperti engkau bebankan pada umat dulu. Umat dulu itu kalau mau tobat, kayak umatnya Nabi Musa pernah nyembah anak sapi, itu yang pernah nyembah tobatnya dibunuh. Liyaqtulal bari'u minkum al mujrima, yang terbebas dari menyembah anak sapi disuruh bunuh yang pernah menyembah anak sapi. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Mau beratnya kayak apa? Kalau orang sekarang tobat cukup soal Pak Rosid salami template 100.000, dipandu caranya tobat diwari istighfar. Nomor itu penting. Nomor loro seneng kiai, seneng aku maksudnya. Maksud kalimatnya jelas. Itu sudah. Pokoknya yang jelas gak usah dibunuh. Gak usah apa? Gak usah apa? Dibunuh. Sehingga tidurnya umatnya Rasulullah itu luar biasa, terutama tidurnya orang puasa. Tidurnya tasbih, tidurnya ulama juga tasbih. Karena dengan tidur itu kita tahu alamat kematian. Di mana kita masih di dunia saja punya kondisi di mana kita tidak bisa menentukan diri kita sendiri. Dan itu awal dari kita mengimani la haula wala quwata illa billah. Segagai koyok ngono ternyata ada kondisi di mana kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Makanya disebut wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Yang bisa menganalisis itu siapa? Ya ulama. Ulama kok tahu karena punya sanad musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga uniknya kenapa tidur itu sakral? Coba semua nabi di antara wahyunya itu lewat apa? Semua nabi di antara wahyunya lewat apa? Tidur, lewat mimpi. Inni ara fil manami anni atfahuka fanzur madza tara. Maka mimpi ini harus dikelola secara baik, yaitu kalau kamu mau tidur, wudu dulu, terus baca tasbih, terus tinggalkan semua dunia, anggap saja ini pemanasan kematian. Itu insya Allah mimpinya sip pokoknya. Paling dikejar-kejar Dajjalnya kecemplung kali, insya Allah. Tapi kalau kamu tidur gak wudu, raiso turu terus raiso turu mangan sik bu. Raiso turu terus raiso turu mangan sik ben warak ben iso turu. Insyaallah dikejar Dajjal kecekel. Akhirnya ngelindur gak karu-karuan karena tadi. Nah, sanad seperti itu yang punya siapa? Hanya ulama. Ada lagi satu contoh, ini sudah hampir 20 menit Pak Ustaz. Itu saya pernah ngaji Durarul Kalami Syafi'i, mutiara-mutiara ngendikan Imam Syafi'i. Itu ulama itu mesti ngendikan tuh unik. Tadi saya sudah cocokkan sama Bupati, tak tanya, Pak Bupati saya ini punya ilmu dari Bapak, mungkin pas untuk jenengan pakai. Kata Bapak, urip iku padha wae, ngadepi kanca mbek musuh iku padha wae, malah kadang ribet kanca. Dulu saya itu iskal itu janggal. Tapi setelah ngaji Durarul Kalami Syafi'i yang ada di Muqaddimah kitab Majmu', Muqaddimah Syarhul Mu'adzab Imam Nawawi, itu Imam Syafi'i nak ngendikan gini, man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kayak Pak Rosid itu apian mbek aku. Ngene sarang sowan mampir, gayane apian, jebule nyancang. Awas nek ora teko ning Demak. Itu faqat qayyadaka, nyancang kowe. Tapi waman asaa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak ra usah nawani, nek ketemu kanca monggo bareng. Sing ngel-ngelo kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah,
nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan tuh, man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Jadi akhirnya kita hidup tuh berkah terus. Di konco ya enak kados kula di konco Gus Zofur nak kula mboten saged fikih musyawarah, ora iso tasawuf musyawarah. Di konco Pak Rosid, konco rai sederhana. Pokoknya duwe. Tadi kurang contoh. Kalau rai Arab kan enggak sederhana, Pak. Wajahnya mewah terus. Ekonominya juga sederhana. Saya sama Rosid sama-sama gak kaya. Jadi ada nyotokan kan Gus Zofur sama Gus Baknya ngebis. Memang saya sering sama Gus Zofur ngebis sampai sekarang masih sering. Bukan karena miskin yang jelas itu pilihan itu. Jadi ulama itu segampang itu melihat kehidupan. Saya termasuk kiai muda yang nggak takut mati, bukan karena yakin di surga gitu, karena saya sering baca berdoa. Allahumma ya Allah, kata Rasulullah, kamu harus berdoa ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Mungkin sekarang kita ada zina, mungkin sekarang kita ada korupsi, mungkin sekarang kita ada maling, tapi potensi itu tetap ada. Yang bisa ngakhiri itu apa? Kematian. Maka anggap saja kematian itu rohatan li min kulli syarrin, semua mengakhiri semua keburukan. Kayak apa Rasulullah memandang kehidupan? Kalau kamu masih hidup, anggap saja ziyadatan li fi kulli khairin. Saya gara-gara hidup saudarane kersane Pak Rosid ngaji di sini. Ikhlas Pak Rosid itu sangat ikhlas. Saudarane senior kula dipaksa nggih gelem, diintimidasi nggih gelem. Wah itu barokah. Nanti setelah saya mau mati, pikiran saya juga akan ridho-ridho saja. Ya Allah, ini akhir dari segala potensi keburukan saya. Sehingga kiai-kiai NU, kiai-kiai alim itu ada bajingan, tukang ngemel wong kok mati. Saya gitu Pak, niki saya. Tanggane ra ono sing gelem muni saya. Kiai ini maksud, ayo Pak muni saya Pak. Mboten saya ini tempuh. Lah nggih saya pun mati, mun mboten saged nakal niku. Lha jenenge rohatan li min kulli syarrin. Kalau mayit ya rohatan lahu min kulli syarrin. Kayak apa sanad kita ke Rasulullah, kabeh itu dimana jadi ibadah. Al hayat ziyadah fi kulli khairin, al maut rohatan min kulli syarrin. Kenal Pak Rosid ya ibadah, apalagi kenal Gus Zofur ibadah, kenal bupati ibadah, konco perjuangan. Kok kenal preman ya ibadah, konco latihan dakwah, anggapnya latihan ngelola rehab. Kenal polisi ibadah, jaga stabilitas nasional. Kenal ABRI ibadah, jaga NKRI. Kenal orang nakal ibadah, dianggap pembina. Semua itu ibadah. Kayak apa ajaran agama ini? Semuanya baik-baik saja, tergantung niat. Tapi sanad ini siapa yang punya? Hanya ulama. Nah ulama itu siapa? Ya orang yang kamu ketemu. Dalam konteks ini Mbah Mun ngajari kita macam-macam. Mbah Mun ketemu orang siapa saja hormat. Saya kemarin bikin makalah untuk beliau, termasuk saya cerita dari riwayat Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli bardin wa fajirin. Inti iman setelah akal menentukan kita iman kepada Allah, akal setelah mengantarkan logika iman kepada Allah, akal itu kita gunakan at-tawaddud ilan nas supaya kita bersikap simpatik dan melakukan kebaikan kepada siapa saja. Karena barokahnya kita simpatik, nak ngandani wong nggih gampang. Misalnya kita di kiai alim sundul langit sampean mbek tangga modit, ketemu wong perengut, sing ape ngandel iku sapa? Sementara sing preman, ayo ngopi nggonku sik tenang ae. Sing kiai ini orang begawean gak ana kopi kowe. Akhirnya sing preman sakhok di pengaruh, sing kiai ini bakhil gak duwe pengaruh. Itu tidak boleh kejadian seperti itu. Makanya ada riwayat wastina'ul ma'ruf ila kulli barrin wa fajirin. Jadi kula suwun sanad-sanad seperti itu tidak boleh hilang. Saya itu kitabnya Bamun Al-Ulama Al-Mujaddid itu setengah hafal, sampai sekarang masih tak baca. Kalau mau tidur tak baca, bahkan di tas saya itu ada terus. Ya karena kalau saya di Jogja kangen Bamun baca itu, ketika beliau masih sugeng, apalagi sekarang. Karena jangan sampai saya ini punya fatwa yang mukhalif terhadap fatwanya Mbah Mun. Ini terutama warning sama santri sarang, nggak boleh. Terakhir itu Mbah Mun punya kecenderungan, punya pikiran kayak Yusuf Qaradawi. Ya potensi wajibnya zakat khodrowat fawakih. Ngendikan gini, sama sih ingat ketika ngaji sama Gus Zofur Pak Rosid kalau Mbah Mun guyon, wong desa iku wis melarat gegere nganti koyo akeh wae. Mbah Mun nyontokno gegere macul nganti koyo akeh gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi nandure kakao cengkeh, zaman iku cengkeh joyo. Berhubung ora akut gak wajib zakat. Padahal kaya raya. Jadi fenomena itu sering diutarakan beliau.
Lama-lama beliau ngarang di Al-Ulama Al-Mujaddidun, beliau mengutip pendapat Ibnu Katsir, tentu di era modern kayak Yusuf Qaradawi. Sebenarnya Yusuf Qaradawi sendiri bukan mujtahid, dia yang muqallid juga. Kata Ibnu Katsir, wa mimma akhrajna lakum minal ard, yang harus dizakati adalah ma itu umum, apa saja yang keluar dari bumi. Maka kecenderungan Mbah Mun akhir-akhir itu mbok yao fawaqih khudrawati itu dizakati. Tapi beliau tentu tidak ilzam ya, karena beliau sangat syafi'i. Tapi ini kan saran yang baik lah menurut saya. Apa susahnya sih dadi wong lomo gitu. Wong dadi wong medhit kok mbok bilo-bilo. Lah nek kowe takok takbirin ndi Gus, nak khudrawat fawaqih, melon, kakao, tebu wajib zakat. Takbire iku lomo iku apik, medhit iku elek. Ngoten-ngoten mawon iki. Mumpun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh niki nuduhake nek Gus Baha isih utang kalih kula. Iki nuduhake berarti besok meneh masih siap hadir di hadapan kita semua. Umpama dheweke wis ora siap rawuh meneh, mesti menehi sak jam. Reh ning niki separo berarti besok separo besok meneh. Amin Allahumma. Para rawuh sing celaka niki wau judul kula sederhana malah dirampas piyambake. Ngibadah turu pancen bener, ora maksiat, ora nyolong, ora zina. Sing paling ekstrim niku pripun? Ngibadah sing paling wirid niku nek wong lanang duwe bojo cerewet, eleke ra karuan. Sabar tok wis Gusti Allah maringi swarga. Amin Allahumma. Niki ngibadah sing paling irit jarine Gus Bah. Semoga kita dherekaken panjenenganipun Fadilatul Mukarram Syekhina wa ibnu Syekhina wa Syekhu abnaina Gus Ghafur. Kula mboten saged komentar. Guru kula umpamane kula ngalem, Gus Ghafur ijeh sak dhuwure alemane kula. Umpamane kula muni pinter, Gus Ghafur ijeh sak dhuwure apa sing nuturaken. Mergo ora tutuk. Mula sak pira olehku ngalem komentar dateng Gus Ghafur adalah lebih baik, lebih tinggi dan lebih mulia daripada apa yang saya sampaikan. Panjenenganipun Fadilatul Mukarram Ki Haji Dr. Abdul Ghafur Maimun wekdal saha papan pun aturaken ingkang kathah Gus. Niki wau sik utang niki. Sampun. Malah diutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun pinten-pinten alim ulama ingkang saestu kawula hormati, wonten Gus Baha, wonten pimpinan Nahdlatul Ulama nggih saking PCNU Demak, wonten Kiai Zainal Arifin, wonten Kiai Muhammad Aminuddin, wonten Ketua MUI Kiai Asyikin, Pak Bupati saking Demak Bapak Nasir, sedanten alim ulama, wonten para habaib yang saya juga hormati, Pak Rosyid pimpinan saking Hima Al Anwar, juga salah satu ahli Basul Masail di wilayah Demak ya. Saking Jawa Tengah ke Jawa Tengah, kemudian terima kasih sudah datang. Ada pejabat dari sipil, militer, Polres, kemudian ada dari TNI, santri sedanten, muhibbin ingkang kawula hormati. Kawula minangkani saking keluarga mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya, saestu matur nuwun, mendapatkan penghormatan yang luar biasa. Hari diadakan tahun 2005, kalau tidak salah, tahun 2005, Pulau Wangsul dari Mesir masih punya kesempatan
Terima kasih. Nanti bagi wonten ing masjid menika. Wonten acara Basul Masalah tahun 2005 tentang masalah kiblat. Kempal kali lain-lainnya apa tahun 2005 itu beda. Kalau umur dia konstruksi. Tapi demi ilmu datang ke masjid Jumat untuk bersama bahas masalah kiblat mutasil, betapa giroh jiwa ilmu, jiwa ilmiah mereka benar-benar saestu tertanam niku ingkang kula rasakan sampai tahun 2005 nalikane kula wangsul saking Mesir menika. Tahun 2005 nek mboten salah Pak Rosid. Menika. Tahun 2005 masyaallah. Kula pengen cerita-cerita Mbah Maimun seperti yang kula kenal mawon. Karena menika acara napa jenenge memperingati 100 hari. Alhamdulillah sampun dijelasaken kali Gus Bah rencang milai alit kula riyen kelas gangsal ibtidaiyah kenal kali Gus Bah kelas tunggal sanawi. Lajeng pinten-pinten tahun urip setunggal kamar kali Gus Bah ngaji sareng kali Gus Bah matur nuwun. Ngurip-ngurip kitab-kitabipun Mbah Maimun nggih sejak dulu alhamdulillah ngantos sakmenika sering kepanggih kali Gus Bah alhamdulillah sampun memberi beberapa hal mengenai Mbah Mun menika. Ingkang paling utama yaitu tentang keulamaan. Keulamaan Mbah Maimun menika. Ingkang sering dicerita-critakno nalikane Mbah Maimun mondok, nalikane Mbah Maimun tasih nem. Itu ada dua dimensi. Ulama kalih kewalian. Ulama kalih nopo kewalian menika. Yang sering diceritakan kiai ingkang sering disebut kalih Mbah Maimun. Nek ngaji gak pateo ngekei rujukan. Wa man lam ya'rif ad-dhamir falaysa lahu dhamir. Iku Mbah Manaf. Ana wong angger maknani kok senengane dhamir dikei rujukan iku berarti falaysa lahu dhamir. Atine berarti ora urip. Jadi nek ngaji napa pokoke dhamir iku mboten patut dirujuk. Niku Mbah Manaf niku selalu. Lajeng maknane ora pate akeh. Niku nggih ngertos kula nggih saking Mbah Manaf menika. Ana makna sing gundul ngasuk akeh ngoten. Dan niku malah mboten patiya dimaknani. Salah satu orang yang mendapatkan tempat yang luar biasa niku Mbah Manaf. Di antarane saking guru-gurune selain saking Mbah Zubair gurunipun piyambak, lajeng saking Mbah Mat, lajeng saking Mbah Manaf niku ora patiya percaya karo ana wong kok ujug-ujug pinter niku ora patiya percaya. Ana wong kok pinter ya mesti sregep. Wis mesti sregepe. Wonten kula tingali menurut riwayat-riwayat niku nggih pancen sanate Mbah Maimun menika dianggap pinter niku nggih karena belajar. Ana kula sering cerita ana santri turu gak oleh digugah. Jirine aja digugah iku nembe sinau karo mualif. Parasit. Mualif. Niku nek napa jenenge cara Mbah Maimun rasane kaya aneh. Rasane niku kaya aneh menika. Niku karena yang diceritakan niku mesti kiai-kiai sing selain punya kekhusyuan niku nggih punya kealiman sing luar biasa. Nggih wonten Mbah Manaf saking Lirboyo. Lajeng
sering lagi menceritakan tentang kewalian, tentang wong sing nalikane mondok teng Lirboyo. Niku Mbah Kiai Ma'ruf Kedunglu, terkenal ngalim, terkenal wali. Ada dimensi kewalian. Niku. Kelanten apa? Karena ini akan berdampak kepada kehidupan berikutnya. Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku berarti dadi nabi niku napa? Ana wong dadi nabi niku adalah salah satu abote dadi nabi. Iku rekam jejaknya itu dihitung mulai bayi. Jadi apa nyacat itu gak iso. Mergo rekam jejaknya itu dihitung mulai bayi, ora tahu nglakoni perkara elek. Bayangno nek ana ngaku dadi nabi tapi tahu konangan main judi. Wong dapurmu tahu judi kok ngaku nabi to kondi. Apa meneh tahu mlebu nenggone lokalisasi wis tambah. Ngaku dadi nabi niku wis ora mungkin. Ya ana cerita-cerita tentang Kanjeng Nabi arep ndelok rame-rame tenggone Mekah tengah dalan ngantuk terus sari. Mulai-mulai gak sida nekani. Nah, awak dhewe nek arep nekani perkara sing elek semakin dekat semakin menarik. Semakin dekat ke tempat yang dituju itu semakin mripate semakin melek. Nah, nek Kanjeng Nabi niku ape ndelok isih jemen cilik. Begitu nang tengah saya ngantuk terus saring. Ngerti-ngerti pas tangi wis bar. Niku Kanjeng Nabi. Karena rekam jejak. Karena napa jenenge yang diceritakan oleh Mbah Maimun itu diantaranya adalah karena kalau kepengin jadi tiang ingkang luar biasa niku harus punya rekam jejak ingkang napa? Ingkang sae sehingga menungso niku angel dicacat. Niku. Niku angel dicacat. Karena nanti ini akan berpengaruh niku terhadap soal integritas nek cara saniki. Sopo niku integritas niku cara ngomong niku pantes lah. Ngomong niku napa? Pantes. Niku soal integritas menika. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken. Terus wonten cerita tentang Kiai Ma'ruf Kedunglu soal kewalian. Terus wonten cerita tentang kealiman tapi juga wonten cerita tentang napa? Kewalian. Wonten meneh ingkang sering diceritakno kalih Mbah Maimun. Niku Kiai Ihsan Jampes. Niku nggih sering diceritakno. Sering diceritakno. Ngalime ora karo-karuan, khusuke ora karo-karuan tapi nek kon maca basa Arab ora patu iso. Tau dijak basa Arab mboten kersa ampun kula mboten saged tapi nek nulis saged. Tinggal cerita. Sering menceritakan tentang Kiai Ihsan Jampes. Maca kitab kuning gundulan niku. Sering disampaikan ana kiai kok gak iso maca kitab gundulan engger kitab sing jembro ilang terus gak wani mulang ya rapat ya kiai. Nek kiai mesti kudu wani ngulang gundulan niku. Niku nggih termasuk tokoh-tokoh yang sering diceritakan. Menika. Ana sering riyen tasih nom nek sing menangi Mbah Maimun nalikane mulang tasih nem-nem nggih maksude mboten belakangan nek sing belakangan niki pun mboten patiya sering ngritik tiyang riyen niku kadang-kadang ngritik nek ning ngarepe kiai niku sering ngritik tiyang-tiyang ingkang khusyuk ning ora pinter niku sering dikritik karena medeni niku. Karena yang diceritakan itu adalah kiai-kiai ingkang punya kealiman, punya kekhusyukan menika. Niku ingkang dicerita-critakno sering-sering niku tokoh-tokoh ingkang rumaos kula itu mempengaruhi terhadap Maimun niku. Wonten malih ingkang sering diceritakno Kiai Hamid Pasuruan. Niku nggih termasuk tokoh-tokoh ingkang sering diceritakno
Mbah Maimun, Kiai Hamid Pasuruan. Alhamdulillah kalau wingi nderek napa jenenge hal tenggene Mbah Hamid Pasuruan. Lajeng wonten malih sing kiai niku suwergep mulang dan itu menjadi salah satu idolane Mbah Maimun, Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum Lasem iku nek mulang jirene ya ora pati penak. Pokoke angger mulang ngono mbuh piye ngono. Tapi iso ndadekno muridé pinter-pinter. Niku Mbah Maksum. Hampir diceritakno Mbah Maksum itu seperti tidak terkenal di nasional. Mbah Maksum. Tapi begitu wafat itu mengguncangkan nasional. Karena yang datang dari berbagai tempat ternyata kiai-kiai gede niku muridé Mbah Maksum. Jadi punya cita-cita. Kalau Mbah Mun itu idola cah itu, kalau Mbah Maksum itu termasuk idola. Idolanya dalam hal kok iso duwe murid pinter-pinter mulang luar biasa. Bono apane? Dan itu salah satu sing mlebu teng manahipun Mbah Mun kadosipun. Karena cita-citanya niku nggih niku wau. Pengen duwe murid-murid ingkang mendidik murid-murid ingkang pinter-pinter kados Mbah Maksum. Alhamdulillah cita-cita seperti Mbah Maksum itu juga kelakon. Teng Demak wonten Kiai Rosyid, wonten Gus Bahak, wonten berbagai tokoh adalah hasil didikan saking Mbah Maimun. Itu dulu sering menceritakan tentang napa jenenge menika Mbah Maksum menika niku salah satu kebanggaan. Lajeng wonten meneh ingkang tokoh-tokoh ingkang sing diceritakno menika Mbah Ndol. Ora tahu sekolah nang Arab, sekolah nang Jawa mbok iso bahasa Arab ora. Ning punya karangan sing luar biasa. Mbah Mun niku sering ngendika dadi wong Indonesia niku ora usah minder. Kita itu punya Mbah Ndol. Kalau gampangane. Benar-benar hasil dari karya Nusantara. Kalau gampangane cara seniki. Gak tahu nembindi di salah satu yang dibanggakan itu diantaranya adalah Mbah Ndol. Tentu selain wonten moro sepahipun piyambak inggih punika Mbah Bedowi, tokoh-tokoh ingkang sering disampaikan untuk di penyemangat kangge santri-santrinipun niku luar biasa menika. Astu menika saking Mbah Maimun. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dari pengalaman hidup. Okay. Pengalaman hidupnya niku macam-macam sehingga kenal tiang kathah. Mangkono orang yang dikenal niku dari berbagai kalangan. Kiai nggih kenal, tentara nggih kenal, Pak Polisi nggih kenal, dari kalangan pemerintahan nggih saestu kenal. Karena memang jalan hidupnya niku nggih macam-macam. Nggih sering dipun sampaikan Mbah Maimun piyambak, aku iku tahu dadi ketua kepala pasar. Aku iku tahu dadi kepala TPI, tempat pelelangan apa? Ikan. Aku yo tahu dadi polangan dodol sapi nang pasar. Niku nggih nate tahu dadi tentara Hizbullah. Sehingga yang dari pengalaman-pengalaman iki tahu ngurusi PKI. Dari pengalaman-pengalaman iki sing kula ngertos niku kepengin mendamaikan dari berbagai pihak. Astu, pengen mendamaikan dari berbagai pihak. Tahun pinten nggih? Tahun mungkin tahun 2012 menawi nggih, nek mboten nepat utawi 2013, mungkin tahun 2012. Niku nate upacara 17 Agustus teng Pondok Al Anwar. Pondok Al Anwar 3 ingkang kula tempati. Niku diutus kalih Mbah Mun upacara 17 Agustus niku ngangge terbangan solawatan. Dados bar kibar
hormat terhadap napa jenenge Sang Saka Merah Putih. Setelah niku terus selawatan. Mbah Mun bakal ngendika engko aku sing dadi inspektur upacara. Ning nalikane semanten terus atine kirang sehat kula ingkang dipun makili lajeng niku saestu kepengin menyampaikan kebangsaan kalih keislaman iku ojo dipertentangkan, ojo sampai dipertentangkan. Dan sekarang ini ada mulai yang mempertentangkan dan itu bahaya dan akibatnya fatal. Hari kemarin, hari ini kita rasakan fatalnya. Itu fatal. Ada sejumlah kalangan, ulo nanti mireng teng YouTube ngian. Niku carane giring wong supaya anti Pancasila. Iku carane ngene. Api endi negara Pancasila karo negara Islam? Kan yo repot ya wong ditakoki ngene iki. Nek ngomong api negara Islam berarti anti napa Pancasila. Apa ngomong ini repot. Rian sudah pernah memenjarakan orang karena mencoba mempertentangkan sing koyo ngene iki. Rian nonton naminipun Aswendo apa jenenge? Wiloto. Niku masuk penjara polling. Nah sekarang itu ada yang cara ninggat itu diantaranya supaya uang itu mendirikan negara Islam itu caranya takonin itu sing ora-ora Pancasila karo Al-Quran itu apa endi? Negara Pancasila karo negara Islam apa endi? Orang kan kemudian dengan gampang lalu memilih ya mesti habis Al-Quran daripada apa? Pancasila. Dan akibatnya orang yang fanatik karo Pancasila iku mangkel Islam. Hasilnya itu Sukmawati metu. Barusan kemarin itu akibat. Itu akibat. Sing siji ngotot A, lahir sing siji ngotot B. Podo-podo ora bener ya. Sing iki yo gak bener, sing iki nggih napa? Ora bener. Dan sulitnya orang yang berada di tengah niku repotnya ora karu-karuan. Diantem kanan, diantem napa? Kiri. Sing pro Islam yo ngantem, sing pro Pancasila yo ngantem. Niku biasanya wong teng tengah. Makanya kula matur, syarate wong sing manggon tengah. Syarate wong sing manggon tengah itu harus punya niku wow, integritas sing angel digoyang. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad kula aturaken niku wow. Mergi Kanjeng Nabi Muhammad iku ya dimangkeli wong Hanafi. Wong Hanafi niku mboten Al-Hanifiyah niku lho nggih. Tapi juga dimangkeli karo wong sing nyembah berhala. Selamete Kanjeng Nabi itu tidak bisa dicacat sama sekali. Wong musyrik ape nyacat Kanjeng Nabi yo kangelan. Wong Hanifiyun arep nyacat Kanjeng Nabi itu juga kangelan. Itu orang yang berada di tengah. Makanya kula matur menika nggih. Siapapun yang mengenal nggih Mbah Maimun menika sebelum kenal apapun niku pertama ingkang dikenal itu adalah kekiyayanipun. Kekiyahanipun. Enten pinten kekiyahanipun. Enten pinten wong Jakarta santrine wis ora patiya ketok napa? Wong Jakarta santrine wis ora patiya ketok napa? Santri. Mergo wis karena dianggap sudah sebagai politisi. Pinten-pinten. Ning alhamdulillah menika nggih. Mbah Maimun niku bertahun-tahun berada di wilayah politik, tapi begitu ketemu wong sebelum salaman kali politisi niku sudah menganggap beliau itu adalah kiai. Ketemu kali Pak Jokowi sesama politisi
Ning salamane tetep beda. Iki ora salaman karo politisi, tapi iki salaman karo kiai. Makanya terakhir nalikane badhe haji niku ketemu kali Megawati. Megawati niku pesene napa? Pesene dipun tumbasaken tasbih. Wallahu alam, tasbih saniki dienggo wiridan apa dienggo jimat mboten ngertos. Tapi niku nek kira-kira nyun sewu niku andikan kok yang ketemu niku politisi walaupun kiai biasa itu mungkin juga ndak mboten pesen apa tasbih menawa. Ning karena menganggap ini itu kiai maka yang dipesen adalah apa? Tasbih. Dan kita salah satu kehilangan itu adalah orang yang bisa berada di tengah. Ini kan karena kita kerepotan karena sekarang ada Sukmawati yang dulu sudah terkena kasus puisi, saiki terkena kasus lagi masalah. Niku sing iso dipercaya Sukmawati juga mempercayai. Sementara kalangan yang ada di Islamis itu juga mempercayai. Niku sing wangil. Karena biasanya mungkin begitu kumpul kali nasionalis kiai ini hilang, utawa kumpul kali sing mriki niku nasionalisnya niku sakit hilang. Dan itu yang kita khawatirkan. Dan kita membutuhkan sekarang ini tokoh-tokoh sing bisa semua kalangan itu kira-kira iso mendamaikan. Itu yang kita khawatirkan. Masya Allah. Ini saestu napa jenenge perlu mendapatkan perhatian kanthi saestu. Niku tokoh yang bisa berada di tengah. Kula dhewe nggih pripun cara kira-kira nggih. Kemudian nggih mazhabe menika karena kenal kali berbagai kalangan niku wonten usahane niku nggih wonten ning tawakali juga wonten ingkang ngertos. Maka Mbah Maimun itu juga pedagang nggih, dagang nggih gadah nggih. Tani nggih, tani. Ngurip-ngurip sapi nggih wonten. Kemarin itu meninggalkan di antarane niku wong sing ngingu sapi ngingu iki dilakoni. Ning nek wis ngeten iki niku gak oleh diitung. Ana wong kok napa jenenge klopo kok diitung klopoku pira sesuk tak undoh 10 karek semene diitung mboten langsung. Karena menghilangkan apa? Tawakal. Jadi wonten usahane wonten tawakale. Wonten usahane wonten tawakale. Wonten barokahe tapi sekaligus ana usahane. Ana sering kanggo santri-santri nggih. Abah niku ngendika tawakal iku kaya cet. Kok tawakal iku kaya cet. Barokah niku kaya cet. Cet niku nek ora ana omahe. Cet niku nek mboten wonten omahe niku gak ana fungsine. Apa ngecet apa? Ana wong gak tahu belajar lajeng teng kuburan pengen golek barokah senengane ziarah. Kowe kok ziarah napa? Pengen ngalim. Ning ora tahu napa sinau. Niku nek ngendikane abah kula niku. Iku padha karo wong duwe cet tapi ora di omah. Lah kowe ape barokah ya apa maro kuburan? Wong ilmune wae durung apa? Durung ana. Niku kedah sinau riyen. Nek sinaune wis akeh lajeng golek barokah. Niku mazhabipun. Ana mboten percaya ana wong kok pinter tanpa napa sinau. Niku padha karo wong duwe cet. Lur padha karo ceritane Syekh Sa'duddin At-Taftazani. Syekh Sa'duddin At-Taftazani niku tokoh Hanafiyah terkenal sampai piyambake menjadi salah satu imam Hanafiyah. Muridé Adududdin Al-Iji. Syekh Al-Adud. Terkenal goblok. Mafalun fil baladah.
Ora ana wong goblok kaya sinten Sa'duddin At-Taftazani. Ning suwergepe niku masyaallah suwergep kanthi saestu. Suatu ketika diparani kali wong, ayo melu aku, mlaku-mlaku mbek aku. Ngendikane Sa'duddin At-Taftazani, aku iku gak mlaku-mlaku wis goblok, malah bojak lho apa mlaku-mlaku. Aku iku wis goblok sinau nemen sik goblok meneh mbok jak mlaku-mlaku saking sregepe. Sesuwe diparani meneh, ayo melu aku. Ayo melu aku. Ngomong ngoten malih. Jenengan kok ngejak-ngejak jalan-jalan kula niku. Wong kula niku gak jalan-jalan ae napa? Goblok, malah mbok jak mlaku-mlaku. Kaya apa goblok? Terakhir tiang niku liya dina teko malih. Ayo melu aku sampean diundang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanalika piyambake langsung melayu. Saking cepetnya oleh melayu sampai lali sandalan. Ana cerita tentang Busra al-Hafin. Hafin niku maknane ngodhok niku diantarane ya ana cerita-cerita ngene iki. Jejak melaku-melaku kali tiang niku terus ketemu kali Kanjeng Nabi. Bareng ketemu kali Kanjeng Nabi terus didoni dening Kanjeng Nabi dikon ngelek. Mulai lajeng ngaji malih kali Aduddin Al-Ijzi menika ditakoki apa wae iso. Sampai kaget, lho kok dadi pinter. Nggih ngapunten. Napa ingkang nate kula pelajari niku eling kabeh. Coba bayangkan kalau dek niku didoni Kanjeng Nabi durung tahu belajar. Lha iku sing dilingi apa jajal? Ngejar. Jadi dene iso pinter eling kabeh pancen mergo wis tahu belajar. Jadi sing wingi-wingi disinaune sing ora malbu-malbu niku terus eling kabeh. Niku. Makanya madzhab Mbah Maimun niku gak tau ngekei ijazah wong sing ora pati sergep-sergep. Niku mboten. Sing gak sergep kok dikei ijazah niku mboten kok calon wong alim tapi calon dukun niku. Calon sing wong-wong dongane napa? Mandi. Niku. Karena ada dua hal. Kadang-kadang wong sing ngene iki sing ora pati wong niku dongane napa? Mandi. Niku. Tapi jalur kealiman niku nek mazhabe Mbah Maimun niku mesti diambil saking sinau menika. Nggih. Paring ijazah, paring ngopo, paring tetep wonten usaha-usaha. Niku ingkang dipun tanamaken tenggene putra-putranipun. Mulai cilik mesti wis digolekno guru. Mesti digolekno guru. Gak mungkin gak digolekno guru. Cilik digolekno guru, dikon belajar kanthi saestu dikon yang ditanam. Nggih. Kula punya pengalaman sing menarik niku nggih. Nalikane kula sekolah niku teng kene Mesir nggih. Niku nggih modele nggih ngoten niku. Nggih. 2 tahun niku dipun kunjungi. Nalikane ngunjungi niku sing digoleki napa? Pertama sing digoleki niku adalah tempat belajar. Iku sekolahe nang ndi, gurune sapa, carane ngajine piye. Niku dideloki. Nalikane teng Mesir niku. Jadi 2 tahun Rian kula sekolah teng Mesir niku pokoknya kamu 2 tahun mulai. Niku 2 tahun sekolah dipun parani. Dikek nambah 2 tahun meneh tak delok guru-gurune wis pas. Dikengken apa? Nambahi malih. Ditakokno kanthi saestu, mboten kok terus dicul mboten. Karena memang cara mendidiknya menika luar biasa menika. Biasa menika. Lajeng gadah pengalaman malih nalikane kawula teng Mesir niku mumpun kula mboten ate crita jan niku napa jenenge ning sampun wafat nggih kula critakaken mboten napa-napa. Nalikane kepanggih kalih gurunipun naminipun Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Teng Mesir niku kula gadah guru
guru teng sekolah, nggih dosen nek cara Indonesia. Naminipun Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Syekh Diyauddin Al-Qurdi niku dosen tasawuf filsafat tasawuf. Niku mursyid thariqah Naqsabandiyah. Tapi ya dosen. Nek wayah ngulang nggih nganggo dasi ngoten. Nek tenggene ruang kuliah nggih kados ngeten iki nganggo dasi. Terus kadang-kadang mboten kopian barang saeling kula niku. Tapi mungkin nek wangsul teng ngandhap niku pun wonten mobile mboten sae, mobile elek kanthi saestu. Saeling kula niku biju nek teng mriku niku pesut tahun pinten wonten mobile mboten sae. Niku mungkin nek badhe mlebet teng mobil ganti pakaian terus pakaian jalabiyah nganggo kopiah resmi kaya mursyid. Terus lajeng teng kuburan. Gadah masjid teng kene napa? Kuburan. Menika. Gadah masjid teng kene kuburan niku Syekh Diyauddin Al-Qurdi khusuke ra karu-karuan. Nggih kula nate mijeti barang teng daleme kula pijeti barang niku terus kula tangkleti. Jenengan kok hebat niku khusuk keparek kali Gusti Allah niku dalane pripun? Carane pripun kok saged ngoten? Niku jawabe piyambake, sing khusuk ora aku, sing khusuk iku murid-muridku. Aku khusuk iku mergo sungkan karo murid-muridku. Niku jawabane sinten? Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Niku kula nggih thariqah kula saestu. Niku kula nggih thariqah niku. Kula niku kepengin khusuk walaupun terpaksa. Cara aku gak duwe murid ya ora pati khusuk. Berhubung duwe murid ya sungkan masuk. Apa mlaku-mlaku janjane kula niku ya ora pati seneng kopian, tapi sungkan aku wedi nek konangan. Engko nek konangan wong-wong piye nek aku gak kopian. Janjane ya ora pati seneng kopian. Niku kula nggih saestu. Kula niku pokoke terpaksa sing penting apik. Niku Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Orang sehebat itu ngakune aku apik, iku ora mergo aku apik, tapi mergo napa? Muridku sing apik. Niku Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Lajeng abah kula menika, nggih Mbah Maimun niku nalikane teng Mesir kepengin biat thariqah. Golek guru thariqah terus kepanggih niku. Mbah Maimun cerita. Numpak taksi. Goleki daleme masjid Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Ora ketemu-ketemu. Ora napa? Ketemu-ketemu. Omahe teng kuburan mboten teng dalem tempat wiridane niku teng ngene napa? Kuburan wonten masjid. Wonten masjid ngoten. Masjid niku rada antik. Nah adzan niku wonten sayyidina asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Mboten kok anna Muhammad wonten sayyidina. Adzan niku. Wah rada antik-antik ngoten niku. Niku Syekh Diyauddin Al-Qurdi. Niku bareng goleki gak ketemu-ketemu niku. Delalah niku taksine niku macet. Delalah macet. Di starter yo ora kena akhirnya mudhun. Delalah pas mudhun niku ternyata nggih niku pas macet tenggene napa? Masjid niku. Bareng wis mudhun mobilnya di starter kenging maneh. Terus kaya macetnya niku memang gara-gara alamat nek niku padha karo ceritane Nabi Musa ngono kira-kira. Iwake mencolot tanda nek niku Nabi Khidir. Lajeng biat thariqah. Bareng biat thariqah niku begitu biat thariqah niku langsung dipun paringi ijazah mursyid. Padahal niku nek kepengin dadi mursyid niku kedah murid sing lama sing tapi begitu kepanggih langsung biat. Mbah piye carane aku dhewe ora ngerti. Pinten-pinten tiang biat orang Indonesia sing wis suwe ning kono njaluk ijazah dadi mursyid niku mboten saged. Tapi begitu kepanggih lajeng biat terus biat dados napa? Mursyid. Menika ning mboten mesti muridé sing njaluk
pengen thariqah niku saged angsal napa ijazah niku mboten mesti. Khusus kangge nika thariqah menika. Sebagian ingkang santri-santri sing didelok wajahe sing rontok pantes niku dipun paringi napa ijazah. Ana sing njaluk ijazah nggih mboten dipun paringi, ana sing ora ijazah dipun napa paringi. Karena memang pengalaman uripe ngoten niku. Nyuwun ijazah thariqah malah dipun ijazahi napa kemursyidhan. Sehingga tidak semua orang yang minta ijazah lajeng dipun paringi. Tidak semua sing nyuwun ijazah mursyid lajeng dipun napa paringi. Nanten nggih niku wau. Mergi pengalamane menika ingkang beda-beda menika. Nggih para rawuh ingkang dipun mulyakaken menika nggih. Enggak kepengin napa jenenge mempertentangkan banyak hal menika. Ukhuwah Islamiyahipun. Mangkana nek seneng Nahdlatul Ulama nggih, salah setunggal thariqah menika menawi kepengin dadi Nahdlatul Ulama niku kepingine nggih Nahdlatul Ulama niku nggih teng pundi-pundi. Mugi-mugi Nahdlatul Ulama bisa menyeberang kemana-mana ngoten nggih. Kepingine niku mboten kok mengurusi sitok tapi mengurusi Indonesia. Kapan Nahdlatul Ulama niku pun ngurusi Indonesia niku mazhabe Mbah Maimun niku nggih. Insyaallah Indonesia akan maju. Menawi sampun Nahdlatul Ulama ngurusi mboten kok ngurusi Nahdlatul Ulama tok tapi ngurusi napa Indonesia. Menika mazhabipun saestu. Nggih mugi-mugi napa ingkang dipun cita-citaken dening Mbah Maimun menika tercapai. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang langkungipun nyunaken paksami wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sepuh kiai-kiai iki. Doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الذاكرين حمد الشاكرين حمدا يوفي نعمك في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك والصلاة والسلام عليك سيدنا يا رسول الله يا حبيب الله يا صفي الله يا خليل الله أغثنا وإياهم سريعا بإذن الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات اللهم يا الله أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم وتفضل علينا وأكرمنا بحار العفو والمغفرة والرحمة والسلامة والرضا والسعادة والكرامات والسيادة والعزة والبركات والاستقامة والمجد والستر الجميل وحسن الخاتمة ظاهر وباطن والفوز والفلاح والنجاح في كل حال وبما تشاء من النعيم اللهم يا الله أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم وتفضل علينا وأكرمنا بحار العلوم النافعة والأعمال الصالحة المقبولة والدرجات العلى في الدنيا والآخرة وحصول جميع المطالب الحسنة والوصول إليك والقرب منك وبما تشاء من النعيم اللهم يا الله لا تدع لنا في مقامنا ومجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا غائبا إلا رددته ولا طالبا إلا أعطيته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا خصوصا روح شيخنا ومربي أرواحنا شيخ ابن زبير اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة مثواه وأكرم نزله ووسع مدخله ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة
قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim.